Muhammad. Allahumma salli. Kantaneka sukar gadun lawan tembak-tembak mano ares luaru Adi kusumaning mangambar boyo Adi kusumaning mangambar toyo so Wandi kondo gelaring budoyo sitapak sesati kujung renyang widi sora memuji rena ayu kalis kodo dewala rencono di kondo gelaring budoyo si tatang sesati kujung renyawi sora memuji bena ayu kalis Oh,
lambun madrin pangaribawa ambabar doyomu kitapsa kumindak tumanduk ingkat jiwo angkasiro dumateng kulolan padanekan doyo ingkang kaulo hormati sesepuh bini sepuh ingkang satu hukena beken dalah doro papi erso lan sejangipun pemuda dikudi dusun kurim kudo meniko Raos kudo dalam bentuk syukur monggo kita tatarakan datang Gusti Maha Agung iki Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan dalam warahmatan kula lan panjenengan sedaya saged bebangkitan ingkang boten wonten alangan tunggal niku. Salawat dan salam katur Nabi Agung tujuan kita niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tanggal syafaatipun dengan wonten ing griya. Sagung para pamirsa saking kula kadang-kadang wahyu turangga mudha Injil saking dusun Nabia Desa Tebuanu Kecamatan Kaloran Anggerek Kerguna Tengsosono Bulikun Anaking sak derenge kula sakadan nyuwun lubering samudra pangabono ampun dene ing samangke anggenipun kawula kelagen kirang nuju krama dados ingak ing kana jalaran kula sakadan tasih salebetipun pasinaon sepidang malih saking kadang-kadang wahyu turangga mudha nyuwun agunging pangapunten ingkang tandha pitutur Sugeng amriksani ngantos ing bubuting adicara ing sak mangke nyuwun kula. Ayo dulu, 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 dulu,
kabiar so suarani pun ler obae samudrono. Ha, hey.
Cara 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 cara
Oh,
Thank you.